ilmu ning negarane wong sok nggo pensiun awake dhewe balik. Alasan mbak-mbak TKW kerja ning luar negeri tahan lama kuwi kemungkinan besar kuwi yo sing tak alami awakku dhewe terasa nyaman, ora masalah gaji. Munafik yo lek kerja kira golek gaji. Memang kerja ki butuh sing digoleki golek duit gaji, tapi bagiku lek gaji ki nomor loro. Sing pertama ki nyaman. Kerja sak abote kaya ngopo lek nyaman ki gak kroso cah. Tapi lek awake dhewe ora nyaman kuwi ya kerja sak gayan sithik iki rasane yo abot. Gaji gede kuwi yo abot. Tapi lek nyaman kuwi larang regane. Sing kedua, golek ilmu. Golek ilmu ning negarane wong sok nggo pensiun awake dhewe balik. Aja mung golek duit ini bakalan entek. Tapi lek ilmu kuwi ora nek batese. Semakin oke ilmune, semakin pinter, semakin tinggi. Ku kena nggih pensiun ning omah. Yo. Ngono pesenku. Kerja masih dadi TKW karo golek ilmu.